Bukaan niki pintune su. Alah enjih Ndara, sampun kula buka pintunipun. Yen Ndara ajeng liwat nggih monggo. Nggih, dadak nganggo basa barang. Cah, saumpama Mariadi ayo di Smackdown bareng-bareng ngono piye cah? Ayo, aku setuju aku. Ayo. Bos, niki alat nopo bos sing panjenengan beton niki bos? Wes kene nyedak tak kenalno su. Iki sing jenenge mesin Supra, sing biasane dienggo ngarit bapak. Iki su barange, mesine wis suarane ora kepenak tur kebul. Cocok iki bos, kangge ngarit. Ya mangkane kuwi su, arep tak nggo ngarit iki wis aku tak mlebu omah dhisik. Tunggoni mesine aja oleh digawa bocah-bocah kae. Enjeh siap bos. Su, aku urung ngarit kok ketoke arep udan kaya ngene. Aku lak ora iso ngrayan mesin Supra warisane bapak. A few moments later. Nasib. Urung ngarit kok wis udan kaya ngene. Wis lah mending aku aluk nyanyi wae. Ngarit awan. Jelalah kok malah udan. Bingung tenan ngarit musim udan. Ngarit isu sekecek teles. Ngarit awan kaya semaput. Ngarit sore dan terus senang banjir tenanan. Durung duwe pakai